Buku sawenku majeng belahan
sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati. Sunaring ginapit gunung temah pengamu sorot lembayung sumamburat lerbang sotane nganggo rapuh narata sunaring Hyang Arka tinampi sirat pengkah Hyang Suraya mangmok datang mungkal kawis tinggal gilar punang sirat labet mantulaken sorote Hyang Pratangga Pati. Kangge nyebut asmaning Gusti ing Maha Welas kang sarta maha asih. Kamur marinara buka kandha aringgih ingkang ginelar ing mangke jagating para Jawata. Katingal aramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon. Yekti dudu soroting Surya Candra Daru Hyang Kartika. Sarta dudu tejaning Brahmana kang agya mestu bata aning datang kageng kang ginumit ing dalu mangke imbang-imbang ana ing mancapada tan ana sami kejawi amung gumlaring kayuwangan Suralaya ya sinebut ing Junggring Saloka ya ing Jungkiri Kailasa kondhar ngandel bawana ya paku jamur kataliwarna. Pramila sinebut Suralaya mengkuwerdi jagating jiwa luhur sinebut Junggring Saloka awit sasana ingkang sinung cahya sumara pindha Saloka binabar Pinastan Junggiri Kailasa yekti dununge dumunung ana pucuking Gunung Himalaya wondar ngandhir bawana teges jagating pamuja dene paku jamur kataliwarna satuhu ing mriko dadi sasana paugeraning pangesti ana padang dudu padaning rahina ana peten dudu petening mengi najan datang guguh ora kaos lesu datang unjuk ora salib saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa penyang ratus garu cendana amrit angambar-ambar gandane arum sumebar weh prabawa rasa mulya pemangun madukara turta sinembuh sabawaning para brahmana pasumintri ingkang samya angucap japa angidum mantra memayu ayuning bawana pramila datang momongkak kalamunta Suralaya kang wonten raos sangsaya sinangsaya cinedha cedhak padha winada anane amung nikmat mumangat satata nitya lasing tawa ingkang jumeneng minangka gegununganing Kahyuwangan Suralaya mapan wis ana pilahe dewi-dewi lamun to buta prajeka pandhita peparap Nalendra Sejuluk yen dewa wenang awisik winocap dosa namanya dosa 10 nama mastani ingin awisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Nata ya Sang Hyang Jagat Karana Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Catur Bojo ya Sang Nilamanta ya Sang Girimati Girinata Pasupati Pasuprabu Gondipati Purwacarita Purwamanda ya Sang Hyang Manikmaya Mamo wisik Sang Hyang Guru ingkang mengkuwerdi dados panutaning titah manembah para Jawata Hyang Jagat Nata Jagat Karana Jagat Pratingkah labet Sang Hyang Guru ngasta wenang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya uga wisik Sang Hyang Catur Bojo labet sekawan astanira
dene Hyang Nilakanta karana ciri belang kang mapan ing tembok ya sinebut Sang Hyang Giripati Pasupati Pasuprabu inggih Wadi Pati karena ngakoni para dewa Dewi Aksara Widodara dalah widodari Sang Hyang Purwacarita Purwakanda labet ingkang ampurmani lelakon ing jagat raya pramila sinebut Manikmaya minangka penget nalika lair dumadi saking kuninging Antiga Hyang Guru Ngasta pusaraning kadewatan mangreh para dewa Durandara dewa Wataknawa tuwin para Apsari adhedhasar adil para marta sama beda dana denda lirik datang bau kapine lampahing pengadilan nindakaken dana wesiasat werdine sinten ingkang tuhu tegen ing sesanggeman datang mangrung ing panembah yekti ginanjar sak murmate ananging nadyanto garwa putra sanak kadang mongko weya ing dharma dasar lundut ing reh kapitayan pangesti sigra pinatrapan pidana datang migih aringa nalika semana Sang Jagat Girinata ya Semang Hyang Guru lenggah ana ing bali Marcukunda Manik denadep dening kami tuwaning dewa nggih Sang Hyang Narada ya Sang Resi Kanika Putra ing wonten Sang Hyang Bathara Brahmana ing nguraken pasibaning para dewa bek amber amlabar kok sing doyong-doyong pancak sucining alun-alun mangkono datang antawis dan wujud awiji pangandhane Sang Guru ing dereng kawiyos lesan Mandya darajating praja kawayan wusanya ruri rolah pangrahing mukara
tilar jelas tuti Jono sarjono kelu kalungun kala tiga tidem tandhaning dumati yen mbuh pamoring kawula Gusti
saking dalan Astuna Masidan sekaring bawana langgeng mugi rahayu sagung dumadi Kakang Guna Resi Narada pergenjang buk bolong kari conde sapa sing gawe alana lur wonten pengendika ngadhawuh Adi Guru miji dumateng ingkang ora ingkang wangan sithik pangudal-udal sami wilujeng rawuhipun paduka Kakang Narada wonten ing bali marcu kundha manik inggih Guru neskala pratanipun ingkang ora ing sithik pangudal-udal ingkang minangka dados kami tuwane para Jawata ing Kayuwangan neskala boten wonten anak sunggal menapa kepareng kula ngaturaken pambagya harja wilujeng kunjuk wonten ngasanipun Kakang Narada inggih sampun kula tampi andharaken jimat ing gesang kula boten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten ngasanipun Adi Guru ing Kayuwangan Suralaya non turinggih Kakang Grawangan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja urmeketing Wadaya miwah ana daging Kayuwangan Indra wonten diparingan ngadhawuh kula diprayogane nggon mulungguh kalwana pundi karaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang putra Lumut Bathara Indra Ngadyantara sampun wonten rasa paduka pungulun sang Hyang Manikmaya Kakang wonten dawuh Rekelenggan samangke matur gunging panuwun ingkang tanpa mindhan dening kalenggan samangke Kakang Narada Kesdurawuh minangkani menawi dados aturipun ingkang rayi ing Kayuwangan Suraya Adi Guru wonten dawuh dadosaken kagyan rasing manah kula mongko menawi dipetung nggih menawi dipetung dinten samangke menika dede dina pasewakan ing Kayuwangan nggih nah saklangkung manter timbalan jenengan diwadi kudu manting ingkang ngrangka sithik pangudal-udal kadidene kula jangkau sepisan dumugi ing pamrih saged enggal pinanggih wonten ngasanipun Adi Guru moga yen mboten wonten bab ingkang wigati saklangkung manter timbalan paduka Adi Guru mila saking menika Adi Guru menawi kenik wilet daring kathah ingkang rangka sithik pangudal-udal sumedya nganggungaken jangga nilengaken kalna nyaduk rumeneng sabda sabdanipun Adi Guru kalenggan samangke surasane ing donya
dosa tyaning sun Gusti Walasa kasih asma sing margi ora asmara oh ati buku kula muringi cari durga mangsa nggoro kiriko kang satempedewo wonten pibatos menapa selangkung mantel timbang paduka adi guru panjenengan kroke sidik mangudal-udal kakang wonten ing Kayuwangan Suraya mboten wonten ingkang ulun kanthi sarasehan kang satung rembug kahanan wonten ing Kayuwangan Suraya kejawi namung kakang guna sinaradon jan nyatanipun paduka minangka dados kamituwaning para dewa tetuangganing para dewa dewi Sora Miwahatsari laras masih kasanipun adi guru kados pundi lugunipun menawi boten matur wonten ngasanipun Kakang Narada nderek angraosaken bilih kalenggan samangke kawontenan ing Kayuwangan Suraya ingkang beneh kelawan padatan kasempya ingkang goro-goro kagiri-giri mubal endute siblek kedobo mboten namung menika luber kawah candha di muka ngakak tutuke kumitir petite sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilung-lungan sagunging para dewa Dewi Hak Sora Miwahatsari kakang miturut pamawasipun Kakang Narada goro-goro ingkang nimbrung wonten ing Kayuwangan Suralaya menika kasebabaken saking menapa kepareng kula nyuwun dawuh ati guru dewa tuwek kaya dene Narada menika nganggo ngelmu titek tegese niteni lelakon utawi lelampahan ingkang sampun kelakon kula menika namung nganggo ngelmu titek niteni kedadian saben-saben Kayuwangan Suralaya menika taman goro-goro kagiri-giri menika awit wonten sipate umat utawi titah ngarcapada ingkang gentur tapane manteng semedine manunggak rasane kelawan Gusti ingkang akarya jagat gedhe pangaribawani satemah Kayuwangan Suralaya kasor perbawa kasempyoke kanang goro-goro ngaten kakang nggih dados goro-goro ingkang nyimbruk wonten ing Kayuwangan Suralaya menika awit wonten umating Gusti ingkang kelenggan samengke nedhen tateki yoga brata Kakang Narada wonten dawuh miturut gagasanipun Kakang Narada pamawasipun Kakang Kanika Putra sinten ingkang kelenggan samangke nedhen tateki yoga brata ngasuraken perbalane Kayuwangan Suralaya kakang dosa tyaning sun Gusti Walasa tasih kaswase maragya lara asmara rangu-rangu gomangarang ya paringa husada nak anggir jiwa kawula nglimpur ngripteng logita sinawung langen asmara sareng kula teliti kanthi permati Guru sareng kula teliti kanthi permati Keblat papan lima pancer ingkang wonten Madyapada ingkang sumunar mawa cahya ingkang blarengi mata tumraping para dewa ingkang mapan wonten ing Kayuwangan Suralaya menika timbul saking Gunung Tidak nggih wonten
wonten mriku wonten titah pepelingan jagat kenging sinebut lananging jagat lancuring Madyamata. Pun Arjuna nggih Janaka anak Pandhu Dewanata. Ingkang nembe teteki yoga brata wonten mriku Satemah Suralaya kalah perbawane kalih Janaka. Kunjang Kanjeng Wangit kelap-kelap katon Lending sanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu sabarang katulu mukir moyang mayik saking tias bali woro lumare sang gandrung duh hari sumitra tanaya parandra dados timbuling goro-goro ingkang mapan wonten ing Kanyuwangan Suraya lananging jajak lancuring Madyamata si Arjuna ya Janaka ingkang nembe teteki yoga brata wonten ing Gunung Pindar nggih lakar kados ngaten. Lajeng menapa ingkang dipun gontok menapa ingkang dipun kayun lho niku lho nuwun sewu Paduka kok kirang tanggap ing sasmita apa ta sing digayuh apa ta sing disedya dening pun Arjuna kudune kedahipun Paduka sampun tanggap bilih pun Arjuna anggenipun direwangi cegah dahar kelawan guling mapan wonten ing papan ingkang sepi lir sepasamun menika gayuh kanugrahaning dewa ingkang sinebut Wahyuta Jali Dingulu dewa-dewa Subata marang kang urip merang dipane arum ngendhan kuring kaliyan
Sutomo Gusti Sasongko Sasongko kasungan surya aras rumeng sari-sari Kasiring sami ana sekarang ngas gandanyo mawe hararas nandeng driya yo jagat yo dewa yo Bathara ulun pas padhake ning Prapta Ngabyantara ana ngarsa ulun garwa ulun ingkang ulun tresnani lair kang sarta batin Betari Durga permoni ingkang wangan dandang mangure padha kanthi karaharjan sak prapta kita ana Ngabyantara ulun Durga tobat inggih ulun nek kala sopan kula mboten wonten sunggal menapa bidhal saking dandang mangure dumugi wonten kayu Pangasulaya mboten ngandung sakara-kara sampeyan wilujeng mboten wonten alang sunggal menapa paling ngatur kenang bekti mugi gondol sandap apa debatipun Jepang ngadi pukulun iya wis apa bener becik akan ya bombong rasane ulun ora liwat pangis ulun wae tampan ana dalan pangestu ulun wae tampan ana nggih kula pundi kula tampi ing tangan kalih kapekaken wong jojor meketi padaya memang ora daging kayuwanan mugi-mugi saged andhae dhumateng widadari para kawula kula ingkang mapan wonten ing dandang mangure iya karo sapa Durga dalan karo sapa kaliyan dewa srani ing mapan wonten ngerbat kepanasan kalenggan samangga nggih kula Ngabyantara wonten ngarsa paduka iya ana wigati apa mergage kuwi kandha kelawan ulun apa dikaya apa lan kepiye ulun kuwi garwa kita ingkang penang nresnani kelawan jeneng Sina Betari Durga kula sing dianggep bojo to iya kula ki lek pun mboten nganggep dhumateng pun Betari Durga menika garwa panjenengan wong nyatanipun sampun sawetawis anggere paduka wonten ing Kayuwangan Sulaya babat pisan mboten nate tilik mboten griya kilen sampeyan niku nyambut damel ngurusi Kayuwangan mboten nate ngendangi dhumateng pun Betari Durga wonten porpi kula menika nggih bojo panjenengan nganti anak-anak sita pun dewa srami kasih bojo 5 taun ora disenggol para gatel kabeh ning awakku iya Durga amit akeh pakaryan kula ngertos paduka menika piyai sibuk
oke sing dipikir, oke sing dipenggalih, oke sing kudu ditata. Ning apa ya ora iso kok nyempatke wektu, ora kita setengah jam. Kula menika kapan? Kula menika kangen kali panjenengan. Kula ngertos sak paduka menika mboten nate prei. Kok kono rene ora dipiti rono meneh. Kula ngertos. Wong wedok niku mboten perlu dipun jejeli dhuwit maneh. Mboten namung perlu dijejeli bondo donya kemawon. Wong wedok kaya kula niki nggih butuh dikeloni. Kula ora tanggaping Sasmita. Lho. Jalan pangapura manuk ku sira loro dan durung ana wektu kang mirunggan mengko yen to wis ana wegati apa mergati kakang kula tak nyuwun katrangan dhumateng paduka wonten maribasan anak pola bapa kerajaan anak pola bapa kerajaan menika liripun kados pundi tegese menika kados pundi anak pola bapa kerajaan kuwi mawa makna mawa teges yen to putra garbene kersa tegese yen to anak duweni kekarepan duweni kreket kang sarta duweni krentek sak bisa-bisa wong tuwa kudu bisa nyembadani mereka sembadani sedya kang jinangka dening putra Dewa Srani menika majaripun sinten Dewa Srani kuwi anakku kowe cilik sing gedhekne kula kowe cilik sing kula mentah kula ngantos dadi ratu wonten Tunggul Malaya menika mboten nate ngrepoti dhumateng panjenengan kan gak samangke putra pun Dewa Srani mutah dhumateng mun Betari Durga ingkang saged minangkani nggih namung paduka pukulun Bathara Guru. Oh sih. Dewa Srani duweni sedya apa? Dewa Srani menika kepengin salawase gesang anggenipun dadi anake Bathara Guru. Mongko Bathara Guru menika pimpinane Kayewangan Suraya. Kulina ngedung kanugrahan. Kulina ngedung lawan mahyuning dewa ing tumurun wonten ing Madyapada dhumateng para titah Madyapada. Ning babat pisan ngantos ning kelenggan samangke pun Dewa Srani menika dereng nate kecondhoan mahyuning dewa. Kalenggan samangke pun Dewa Srani ndarbani pamutah. Paduka ingkang kedah saged minangkani inggih menika pun Dewa Srani kepengin kecondhoan mahyuning dewa ingkang sinebut Wahyu Toh Jalil. Kajatrisan kampirangu arinangkul dinempet-kempet sang retnaning bawana sang retnaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang kenesing jas ya si tukang bodoh karing sampai sampun ngentosipun ring alun-alun Kayewangan wonten tempat kepanasan panguwasa wonten ing Suralaya menika kasta dening Paduka Nyuwun Dipukulun Bathara Guru Nyuwun Dipukulun Bathara Mahnikmaya Paduka ingkang nemtoke abang ijo ning lelampahan ing mampang wonten Kayewangan Jonggring Salaka Wahyu Toh Jalil menika Paduka ingkang ndarbani hak wewenang badhe dipun paringaken dhateng sinten khususan ing kelenggan samangke pareng manglung dhumateng ing putra-putri Dewa Srani kemareng-maringaken wujudipun kanugrahan Wahyu Toh Jalil dhumateng ing putra-putri Dewa Srani Durga wonten dawuh monggo jeneng sira sumuruk lan mangerteni sapa wae kepengin kecondhoan wahyuning dewa sing kudu dilakoni ya kuwi gelem teteki yoga brata secirih mapan ana nggon sing sepi lir semasamut direwangi cegah dahar lawan guling menika kangge titah sanesipun Dewa Srani menika putra panjenengan anake Bathara Guru angele sepira kali Dewa Srani menyo kowe tak wenehi Wahyu Toh Jalil angele sepira kali gelem apa
marang dena becik besok haman demo baris kang prayitno ayo saron wong Darawati yo jagat Yudiwa yo batur ewuh ana ing pambudi Rikrenggan sampeanku aku kudu bisa foto panjenengan saged panjenengan niku saged pimpinan niku wenang ngepak bun-bunane para dewa sedaya dewa tekan badhe manut kaliyan panjenengan abot pengancame pun dewa serani dumateng panjenengan dewa serani ngancam nganti pukulan Bathara Guru ora kepareng maringake wujude wahyu toh jari dumateng pun dewa serani badhe mati gantung wonten ing alun-alun Tunggul Malaya kanggo tega napa mboten paduka nyawang gilang-gilang wandhanipun dewa serani angel sepiro abote sepiro kali maringke wahyu toh jari dumateng pun dewa serani yo tak pinangkani apa sing dadi kekarepane si dewa serani makari dikulo gagal iki kok mangutung ambrengan kadhe karunaning kaposihaning marga memalakum risang konto masrat mojo ngelak lalu mangulati soraya mangrangsang waya soraya mangrangsang waya Gumya samara wayambo niki mengke nek panjenengan nuruti karepe Durga nuruti karepe Dewa Serani wonten paribasan kriwingan dadi grojokan gonjekan dadi tangisan bebayani tumrap kawibawan Paduka Guru wit rumiyin ngantos ayam-ayam menten menika kedah cetha Paduka menika sampun pirsa lan mangerteni yen sapa wae gelem kecondhoan kanugrahane dewa niku ya kudu direwangi tapa brata mati raga gentur tapane manteng semedine direwangi cegadah lawan guling dadi ora menang Paduka menika nuruti kekarepane si Dewa Serani ing babar pisan kon rekoso bae moh kon poso jare sambate nyawa gudulanan kon ibadah wae ora gelem kon sujud malah ngucut kon ngaji malah ceki kaya ngono kok dikai wahyu niku badhe rusak tatananipun kayuwangan pangapunten kula wonten mriki minangka dados kami tuwaning dewa tuwek dhewe sing menang asung pitutur dumateng Paduka Guru menawi wonten klentu anggenipun jumangkah kumrembyah kang asta nuruti kekarepane bojo niku kenging mawon nuruti kekarepe anak menika kenging mawon wong tuwa niku tanggung jawabne ditonton sik didelok sik anak iki karepe kuwi bener apa luput nerjang mawaler napa boten ku tak dipun teliti kanthi permati dipun entung kanthi jangkep nah ini mengke sampean mung nuruti hartane kamsa mergo gedene rasa tresna lan ingkang garwa pun dari Durga kaliyan Dewa Serani Bang iki pengen rusak tatanan kayuwangan lha saking menawa dipun penggalih langkung rumiyin Kakang Narada wonten jam kula tak nyuwun pirsa takon apa pimpinane kayangan menika sapa Paduka Guru panguwasa wonten ing kayuwangan Junggring Salaka menika sinten Paduka Adi Guru ingkang menang nemtok ing abang ijo ning lalampahan wonten kayangan sinten Paduka yen aku kandha abang dewa liyane ya abang yen aku kandha ijo dewa liyane ya melu ijo tegese dewa ora kena
ndadak marang dawuhe Bathara Guru amargi panduka ing dados pimpinane Kahyangan Suraya yen mengkaten panjenengan cekap kendel kemawon kula ing darbene tumindak yen wonten menapa menapanipun mengke kula sing tanggung jawab anggene kula badhe maringaken kanugrahan toh jali dumateng pun dewa sani Pak menika kula mboten badhe manut kali jenengan mergo sampeyan salah wong salah kok dinut niku pripun kejabi kejaba lagi kejabi utawi kejaba nek panjenengan iku leres tumindakipun kula puri handayani ini sampeyan iku kleru kakak paduka cekap kendel kemawon boten saged yen paduka boten purun kendel nyentolani mendados pengendikaning Sang Hyang Manikmaya yen paduka boten manut kalian Bathara Guru napa kelampahan paduka kula lereni anggenipun dados dewa lho ngancam sampeyan golek gawean anyel kaya ngono jerarep mecapi rombongan iki amargi paduka boten gugu dumateng kula manut napa boten boten menawi boten monggo nek paduka badhe ndadak dawuh saka pangwasa Kahyangan Suraya kula boten duwe kami tuwa panjenengan kula nggih boten badhe kawratan pikelenggan samangke paduka minta lunga saking Kahyangan Suraya pinarak monggo mundur dherekaken sugeng tindak oh usir iki Kahyangan Suraya niku tentrem ayem ning bareng ketekan Betari Durga wis tahanan Kahyangan runyam awane saya bentar saya panas Kakang Narada napa nuwun sewu taringanipun budheg pinarak monggo kundur ndherekaken sugeng tindake lah ditundung lunga tenan ya kaku becik kaku apik iki lho kena nggih contoh kena nggih tulodo wong lanang iki ketoke gagah ketoke dadi pimpinan ning nang omah ki asline kalah karo sing wedok ketoke gawe seragam aparat ketoke bintange pirang-pirang ning getak karo sing wedok goblok dadak ketoke dadi dalang larang regane ora tau prei lek bareng kleru digetak karo bojone ya mungkem terang gondro sepiro pun suruh dirut saya tinggal pun bersatipun gagas bersatipun menggali Narada kan kersane metu saking rombongan dewa iso keh dewa-dewa nom sing magang kepingin dadi kami tuane dewa. Pancen Bathara Narada niku riyen niku mboten cocok kali panjenengan. Ora setuju kali panjenengan. Mila nggih nolak mekasanipun mboten nate kok jenenge nebu sakwiyun kali panjenengan. Pun kersane Betari Durga ing badhe nanggel perkawis menika bakulipun paduka saking netepi kewajibanipun wong tuwa marang Kemang yuta jari dhumateng dewa sami. Perkara lungane Bathara Narada men lunga rasa balik Kahyangan Suraya ora butuh kami tuane dewa Bathara Narada sing bakatine kaya ngono. Piye cangkemmu? Cangkemmu piye? Rumasane kowe sadar. Aku sing tekan ngabisanan pun. Oh nah. Suralaya iki jane ayam tentrem. Angger ketekan karo wong wedok sitok iki. Gegel kae. Bola-bali lek widok darine para begengga iki. Ya Allah. Mawon apa kula tidak widok darine begengge. Lah iya apa ora? Inggih Bu kula. Nah iya ya wis ora usah protes. Dina samangko lungguh kang prayoga bakal ulun jaten piye carane supaya entuk waktu.
Cinami Bidang perbawaning ratri sosodara wis manjer kawuryan tanpa jiwa memanggih sing manggep srimanggal Parbasan Dilpasuni Pawa Biya nglakoni panjapa kudu pawa pangurbanan permohonan. Menapa kedah kula tindakaken urip kaya mangan suwul kemangan goro-goro mandur ditimbulake saka pakapining penengah Pandhawa si Janaka ing kanggan samengkut niki yoga brata ana ing Gunung Pindad. Mongko kira ulun dina samangkut kang bakal pinercaya entuk kanugrahaning Dewa Wahyu toh jali ya mung Arjuna ya mung Janaka sang lananging jagat lan curi Madyapada. Mula kabeh kudu dicara disaranani supaya Wahyu isa kecekel lawan si Dewa Srani sarate Janaka kudu temeka mati. Mula dina samangka tumandang gawe dawuhna marang Atmaja kita si Dewa Srani lan kabeh para Wadyabala Tunggul Malaya supaya ngebyuk ana ing Gunung Pindad merpeki lawan Arjuna yen perlu ora sedadak ditakoni tumbul dipateni supaya gangsar lan gampang anggon ulun bakal mbudidaya mereka sebaganing sedya si Dewa Srani antuk wahyu ning Dewa Wahyu Jali pekaten ulun ya pancen kaya mangkono temaca dawuh pangandika Paduka ulun kula badhe dawuh dumateng Dewa Srani sinantas bagus mugi-mugi kasebatas penjangkanipun ingin putrapun Dewa Srani mungkin sejarah kanugrahan Wahyu Jali saged kagem wonten astanipun Dewa Srani ya telung setah bakal sing ati-ati Durga